manuk nyaluke mangan tok tapi tong digantang ora tau menang. Ya jelin wo kon suarane sing enak nembak apa mah. Yuk duitnya apa? Kayak itu nang lemari pan gua apa sih? Kan gue tuku skincare. Skincare pira regane? 100 ya. Yo aja sing 500 350 apa 300 boyo. Oh, ya wis lah. Mana kiri nyukut engko. Kayak manuknya kayak anyar. Ora ke manuk lawas digandang ora tau menang-menang ke si jerwo. Wong pakane ben gandul kon gelem muni Si pakane apa sawo? Pakane daging steak kaya kue spaghetti pizza iku mau dikacor. Pakane gandul yang meneng bae no. Pakan manuknya pakane gandul, masa pakane steak daging ta wong sing dipakane daging steak omah. Manuk njaluk sing enak masa iya pakane kaya ya wo kon ora moni-moni nembak kena wo nang gandangan apa si Ina wingi kas tuku motor anyar. Jadi siapa motor apa? Motor PCI warna abang-abang nemen sumpah. Yo, aku numpul-numpul makane ben bisa tuku motor PCI warna abang kayak kuat ini warnanya kayak gini sih ya bebet siapa yang tuku motor anyar kayak yo namanya be usaha kayak ta affiliate kan sih masuk ale terus juga dolanan media sosialnya dagangan apa ya hebat orang kayak kawan mah kena kopi mah waduh dong dikongkon bisa ngilang kayak setan pun gue kopi ya